Cek matur sembah nuwun Pak Dalang nggih. Alhamdulillah lokasine niki mewah Pak Dalang nggih. Wis cetha terwaca. Mewah ki maksud iki ora mepet sawah. Mepet sawah nggih. Alhamdulillah sejenenge awake dhewe iki makarya ki kudu disyukuri Pak Dalang. Abot enteng ra masalah, sing penting kan gawe regenge swasana. Teng daleme sinten niki? Hah? Omahe sapa kok hae MC kok sok omahe Bapak Samin. Bapak Samin nggih. Alhamdulillah Bapak Samin sekalian Ibu nggih anggene misudya siang menika kula dongake mboten wonten alangan napa-napa. Senajan mendung mengke udane badhe jam 11 malam. Asik. Niku menakno wi. Nggih kula mriki tak kandhani Pak Dalang nggih. Ora mok syukur mriki lan tanggapan mergawe kula dijep pun saulan nggih. Kula masani rina wengi Pak Dalang. Wah, nggih no awake dhewe kudu masani sampean. Lho nggih awake dhewe iki kudune ya ngabdi lho ngono lho. Senajan awake dhewe kudu masani sing gadah damel alhamdulillah. Monggo Mbak Manten Mas Gandeng Mas Nganten digandeng riyin. Nah, Pak Dalang kula teng mriki kon sithik-sithik kon melok ndonga temate kalih. Piye nek ndonga? Wong omah-omah iki kudune resepe senajan sakinah mawaddah warahmah nek nek resepe ora ngerti bakal apa? Bakal kaya sampean. Enak nek ya mesti no. Nah aku ndonga pun cetha. Mantene sakinah mawaddah warahmah lho. Wong nggonku ya langgeng bojoku. Lah nek sampean dongane sampean apa? Ayo. Apa ya? Kok gak wani. Dungane sampean apa? Kanggo mantene. Tak dungan aja kaya aku. Nah, kuwi. Ngono tok wis. Kaya kowe bar gawe. Pak Dalang, jenenge tutur Pak Dalang nggih. Awake dhewe iki wong omah tetep tujuane pisan kanggo selawase. Kaya tetep manten iki, Mas Manten iki kalau Mbak Manten iki mesti kanggone selawase. Selawase. Lah kuwi resepe ya ana. Apa kuwi resepe? Alah resepe gampang. Sampe tak nggone. Aku tak nyonto saiki. Nah, nek sampean pengen ngerti resepe rungokne. Brambang bawang. Kok brambang bawang gitu apa gawe? Ngene bakso. Sing bakso awake dhewe iki alhamdulillah saged jumeneng termriki lumantar nggih menika Ibu Pargo Busana, Ibu Dewi Rara Wedding Organizer mijil saking pundi Pak Dalang? Saking Desa Batokan Rewagi. RT 15 RW 02 Kecamatan Kasiman Kabupaten Bojonegoro. Kula anu jenengan pun dicak bose ping pinten? Agak bisa nih. Ora kaya aku. Sampeyan ping pira? Ping 3. 3 ngene, ora ngene. Ping 3 Pak Dalang. Kok iso? Gak ngerti to? Gak. Sing ping 2 batal, sing ping 1 berarti ya pisan padha ae. Tapi ora dadi ngapa Pak Dalang. Kula dongake Mbak Rara nggih nyambut gawe dadi seniman iki nggih. Muga-muga rezekine kathah barokah lan sehat awak. Amin. Jope yo lancar. Ngajak awak dhewe neh. Nggih. Ora mungkin nek cucuk lampahe ketoke arep-arep. Nggih Pak Dalang, kula nggadahi resep Pak Dalang kanggo wong bebrayan. Wong omah-omah ki tanpa resepe bakal goleki resepe piye to bakal sakinah mawaddah warahmah. Nah kula nang ngandani Pak Dalang nggih. Ora dudono ora ngandani tok. Wong omah-omah kanggo mo 5 apa mo 6 bakal langgeng. Apa kuwi mo 5 kuwi? Melumah. Murep modot mlebu metu. Lho. Apa iki? Aja rusuh sampean. Duh. Ngene iki yo aku healing kemana-mana. Wong omah-omah bakal nganggo ki bakal langgeng. Saestu. Sampeyan wis tau rasa dhewe. Ndak etak mlumah, kaping 1 mlumah. Etak mlumah ning kene aku kanggo iki opo kok sapa? Jenenge mlumah. Kanggo Mbak Manten. Etak mlumah ning kene. Mbak Manten. Kanggo Mbak Manten ki. Mbak ndak entuk mlumah, Mbak. Lho iso mlumah barang iki. Lah jare kan mlumah. Ora kaya ngono Pak Dalang nggih. Kula takleti. Jenengan pun rumah saya kali Mas nggih. Gak nekoki sampean. Oh padha wae nggih. Nah Mas pun rumah saya kali mbake nggih. Alhamdulillah. Sing sakinah mawaddah warahmah tanpa resep tanpa ora dadi ora mungkin. Wong siji wong wedok antara wedok kudune mlumah. Melumah ki mesti nglumano dodone, jembar dadane, nek ana apa-apa bakal diadahi sak akeh. Lho ngono kuwi. Gak gawadah. Kuwi kanggo wong wedok, kanggo nganten wedok. Kanggo nganten lanang ya ana. Apa neh kuwi? MKP kalih. Apa kuwi? Murep. Wong lanang dadi mengkurep Mas.
Mas kon murid nang kene Mas. Iki sida ora. Iya sudah. Setelah aku lali iki kok malah kok iso lali repot iki kok. Jarak ben Kok malah pedat. Wong lanten lanang iki kudune iso murepe. Wong lanten lanang iki ibaratnya kepala rumah tangga. Nenek wadine bojone iso nutupi. Oh ngono. Kuwi iso lan apike wong omah-omah. Ki mikirku wis hiling kemana-mana. Ya wis kon rumah jenenge wong mergawe kudu di resep lho. Wong omah-omah kudu di resep nggih Mbak nggih. Sampeyan rungokne kerak pas sampeyan agak pas rasakno dhewe mengke. Ya dirasakno mau kaping 3 nggih kanggo sampeyan modot. Apa iki sing modot? Wong wedok kudu iso odot-odot ndak nggih. Nggih. Ya ampun. Ya ampun. Apa sing modot? Ya ampun. Wong wedok kudu iso odot-odot ndak nggih. Ya ampun. Nak sing kok emoh. Kok rasane dhewe sampean. Wong lanang kudu gelem diodot nggih, Mas nggih. Mesti ngodot-odot padalah nggih. Wong lanang entuk kaya 50.000 padalah nggih. Dienggo blonjo 30.000, sing 20.000 dienggo ngodot-ngodot kaya to tukokno pitik. Bebek isone modot. Maksudnya iki investasi nek cara bahasa kerene. Wis ta rasa modot kok. Rasakno dhewe nek kowe gak rasakno kok dadine kaya awakmu. Lah sing tak rasakno sapa? Mangkane kuwi dirungokne. Kaping 4 lan 5. Oke, apa mlebu metu. Kuwi kanggone wong omah-omah ya nan. Mlebu metu. Iya, iki kaya banci malah ki malah. Mlebu metu. Ki malah kaya banci. Ngrepoti kancane. Mlebu metu kanggone lanten lanang, mlebu karo wedoke metu. Ya nek mlebu metu gak enak. Aja mbok entayak gacok engko. Wong mergawe golek duwe mbok entayak iki. Ora kaya mlebu metu ki maksud iki nek wong lanang ngerti metune dhuwit iki metune nang ndi, kanggone apa. Wong wedok kudune ngerti mlebune pira, gitu ya. Kudune padha sanu. Mau kaping 6 padalan. Muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Lah, bujang paling iki kuwi. Dadi paringi momongan lanang lan wedok nggih. Nang anak-anak dadi anak soleh, nak dadi anak soleha. Amin. Niku. Ki anek aku biyen yo mau 5 aku. Mau apa kuwi? Madep, mantep, mangan, melok maratuwa. Layak pegatan. Yo. Layak awakmu ora sakinah mawaddah warahmah. Mangkane nek sampean tak kandhani nek aku ndelok sakinah mawaddah warahmah kanggo mantene. Dungane sampean apa wis ngono. Mas sampean aja terak aku lho, Mas. Aku biyen mau 5. Nek kan yo mau 5 tapi beda resepe. Nah aku yo mau 5, tapi beda nek. Madep mangan melok maratuwa. Jan kowe enak Mas, tapi yo gak suwe. Gak suwe ditundung maratuwa. Alhamdulillah padalan nggih. Niki kula pun matur pun dongake temanten, pun ndongakne sing gadah damel nggih. Niki awake dhewe iki nggih kower. Nggih alhamdulillah niki mantene ketingale kaya boneka padalan nggih. Kok iso? Sing putri. Wayu. Cantik, kuning nggih, ketok mencorong pasuryane. Minangka sapa? Minangka sapa? Bose kok iso minangka sapa? Bose ibu baru nak ngulas wajah iki lho. Yo terutama memang sudah cantik dari sononya dan makin indah, makin istimewa bergoti rias karo Bose. Ngeripet rasane bayaran iki mau. Jelas. Tak pancing ngeripet rasane bayaran iki emang. Sing baku niku padahal nggih. Jenenge skill iki semua orang punya tapi nggih. Tapi nek tanpa dibelajari, tanpa sekolahi mboten saged saestu niku nggih. Alhamdulillah sing wedok cantik nggih kaya boneka Barbie, sing lanang iso putih nggih. Modelnya muni ambil guyu iki lho. Lah ana wong putih kan sentimen to. Putih iki ibaratnya padalah nggih. Nah awake dhewe iki abdi dalem. Abdi cromlo barang kanggone Mas kuwi ya kanggo abdi dalem cromlo apa tangan kanane Mas. Oh gitu. Raja Sena ratu sedalu. Awake dhewe abdi dalem. Kengken napa-napa karo ratune manut. Sendika dawuh ibaratnya kaya ngono. Sakjane iki jane lho kok iso malah kandhani ngene. Diparingi asma sinten Mas? Mas jenenge wis maca apa ora ku lho ana tulisane Bayu ambek Sela. Kok iso takok ora enak cilik cilik ngono kok. Mas Bayu kalian Mbak Sela nggih. Paremen saestu nggih. Cita-cita gede putra pinten? 10. Setunggal sampean? Dadi 2. Nggih alhamdulillah. Sampean anak pengen anak anak wedok? Sampean Mbak? Wedok. Nak sampean mesti jengki. Alhamdulillah kula teng mriki lumantar anu nggih kalih Yurista nggih. Apa? Apa? Agne.
Egel. Ora gelem ngomong. Egel. Nggih, alhamdulillah awake dhewe iki sesarengan karo Egel, nggih. Egel musiknya Indonesia dikomandani Mas Yuri kalian Mas Klepon apa sapa. Aku nak ngerah Klepon iki gregeten aku. Kok iso? Lah anggere dipoto iki ya mar gantimu ngono kuwi. Ngono. Iki ya mar wakilem lho ngono kuwi lho drop-dropi kancane ae. Sing baku awake dhewe nggih penyanyi kalih cantik-cantik Pak Dalang. Sing jenenge Merah Merona awake dhewe iki ibaratnya ireng ya. Heeh. Ireng kompak ya nek kono ki abang-abang. Dong ora pareng. Abang berani. Nah, mangkane penyanyi iki siji berani ora meneh tok. Wani kok. Wani. Sing gadis ketinggalan iki. Sing gadis. Nah delok mlakune ndelok ya apa sikirane tak si gadis. Sing niki nggih, sing dereng sing putih sing dereng. Mbak sinten namine sing niki? Dia. Mbak niki sih. Dia. Mbak Dia, monggo mriki. Mriki nggih. Mbak Dian apa Mbak sinten? Mriki, Mbak. Ayo. Pitakon kubur. Panggil Pita. Yuk, panggil penyanyi kita dari Dari mana? Dari sana. Dari Bojonegoro. Dari sana. Dari tadi weh. Siapakah dia? Ada. Pita sopo asik ngene iki lho campur sari yo ngene iki metu gede medun professional audio Egel music ketemu Engel ping pisan aku seneng kurang apa ngene iki jenenge ngene iki ngerti suasana padahal penyanyi medune dikek musik disepoti sepotane ya apik gudul-gudul pacul gudul pacul pas kok balon ada 5 ya ki ape balon ku ada 5 rupa-rupa warnanya iya kuning kelabu merah muda dan biru amalatu sebalan hijau dar hatiku sangat kacau dar ya Allah muka-muka hujan ya Allah muka-muka hujan ya Allah tahu bulat digoreng dadakan tahu bulat digoreng di mobil 500-an dijamin enak sekali tahu bulat digoreng dadakan tahu bulat digoreng di mobil mas 500-an dijamin enak sekali kuwi iki jane iki piye to? Promosi tahu bulat. Jane apa bedokan iki kowe sok tahu bulat. Pak Dalang, awake dhewe ya tak kandhani ya. Ora sak dawa-dawa. Ngesakno. Penak sing dawa dirine. Ora prayoga kripik gedang. Kripik gedang, kripik telo. Sithik edang. Oke, padha rata. Es teh gulane batu. Terus apa ya? Diombe enak. Diombe. Leres. Ya alhamdulillah. Nyuwun sewu Mbak nggih. Namine sinten? Nggih mik lho. Pitakon. Anggo mik lho kok iso ayu-ayu gak gelem nganggo mik kaya kene. Lah wis dhewe yo gak gelem nganggo to Mas. Senene bose kok kok iso. Mas minggir. Iya Mbak nggih. Matur suwun Mbak nggih. Kok werenge ra kaprah kaya penyanyi modeling ngono kuwi ya. Lho yo. Mbak Mita. Ije. Pitaun sange pundi Mbak? Tambah rejo. Masih single apa sudah gedabel Mbak? Single no. Masih single. Sudah punya pacar belum? Belum. Masih sekolah? Sudah lulus. Udah metu? Nggih, lulus TK. Bocah lulus TK dane gurune ra gelem medun. Mbak Mita monggo mriki. Niki sampean mlebet TV nggih, nyanyi sesae. Wong nak seniman Pak Dalang Pak nggih, angger duwe telu ki ya. Tetep apik. Apik, apa kuwi? Wirasa, Wirama, Wiraga. Heeh. Wirasa nak nyanyi enek rasane. Wiraga ragane wis apik. Terus iki tenan iki ketoke. Tenan to ya. Aku mau wedi to Mas. Wedi aku nek manjku mulai. 3 tahun ora kambon lho tak kandhani kowe. Obat entek Bu. 3 tahun ora kambon lho jajal. Nah aku enek nak kono meng enek kerenan. Napa pojokan? Nak ngene iki mbok emang. Lho tak gawe dhewe ya. Mbak Mita nggih. Niki kula nek nimbali manggala riyin. Ayo mangkes mawon iki.
Kalih, nggih. Ora apa-apa tak gono penyanyi aja Ayo. Bocah sembok. Penyanyi sembok. Ini sini, Mbak. Sini, Mas. Ah, enggak apa. Ora apa-apa. Oh, gak gigit lagi ya, Tak gak nyapot kandhani lho. yo. Mbak Mita iki gratis nausan. Wis sedekah kabeh usan. Ayo sini. Wes ayo mbak aku apian iki. Iya, Ayo wis bareng to, bareng ayo. Iki bareng. Ora apa-apa sampean cah lanang kok iso. Sampean tak tekoki, nggih. Sampean pengen kenal karo penyanyine ora? Ya, krek. Sampeyan kita arahno sing paling penak iso. Sampeyan iso gandeng penyanyi ngene iki tak kandhani demek penyanyi iki lho ya. Tak kandhani yo. Apik-apik awakmu tak kandhani kowe. Kowe nangake nerang arah sampeyan wani. Ayo nyedak. Wedi to. Jelas obi langsung sawangan kowe. Sumpah haus. Haus. Aja nyedak tak kandhani. Tak omongi aja nyedak. Mas namanya siapa? Burhan. Mas Burhan nyedak. Mbak Mita, tolong ditangketi Mbak. Nggih. Namanya siapa? Burhan. Menurut saya tuh. Ya Allah, jane lanang apa kowe? Nak lanang mesti dedak. Nak wedok mesti ora. Dedak, lanang, wis lanang. Mas Burhan, ayo pengen kenalan mboten? Griane pundi? Omahe griane pundi? Omahmu ndi kok ora ngerti? Namanya omah ning ndi? Ini bumi ya. Ning Bu. Jengkel lah kayak MC-ne iki malah. Namanya siapa? Gito. Iki sampeyan dadi seniman mesti. Cita-cita jadi apa? Bengkel no. Gile oke seniman kok bengkel iki lho. Masih sekolah? Masih. Kelas berapa? 9. Sudah sunat? Belum. Gak ya awak ngono to Mas. Saestu. Guru sunat? Ampun. Dek ngomong urung. Urung pindho. Urung pindho. Dari Mbak Mita delok. Mbak Mita. Dia lagu apa? Nyuwun lagu apa Mas Burhan lagu apa? Manut Anut sampean? Ya, kira aku malah Ayo, cocok ini kita kadang. Ayo dikek lagu sing rancak rasa dangdut ya. Campur sari ya. Lah apa sayang? Pon pengen ora? Pengen pernah? Mangkane dadi. Wis bedinane kok. Mangkane aja nyekli ulang ae yo. Ngene iki lho minimal macakane iki lho. Mbak Pita. Nggih. Ayo nyanyi sing nyemek. Ah sing nyemek kuwi sing piye Mas? Iki sing cok melo ae. Ayo dikek lagu LA ya. Oke. LA Lintang Asmoro gitu. Lungit ati. Lungit Asmoro. Kijane mergawe piye lah iki aku ngono. Wis ngene wae. Ada lewong? Iki lagu apa? Lagu apa Mas? Jek Mas lagu apa? Ya, masih lagi lagu Pentil Kecakot. Apa kuwi? Pun Sing dalu piye Mas kuwi Mas? lagune. Pun lali penyanyine kok sampeyan lali kok cakot dhewe ya, bener ya. Ayo, ada lewong lali janjine. Ayo. Wis karek bose bersama Eagle-nya Indonesia. Mau tak junjung so. Junjung ya. Nggih.
Mbak Pita. Terus Mas Manten, Mbak Manten ajeng juga. Oh nggih, ayo monggo Mas. Enggak apa-apa. Ayo Mbak diajak. Dewau acarane pakem pun selesai. Tapi arek seneng-senenge nggih. Joget nggih. Mah, arep njaluk. Nggih, semoga terus nggih. Wis. ngelak gitu. Ribon Mimi. Ini banyu tenan apa ora to, Mas? Alah banyu tenan saiki Mimi nggih. Mimi cantik. Ora cocok Leo senengane total tas. Suarane apik, bocahe ayu. Bocah dijak guyon yo menak. Lah nggih. Iki aku kedene biyen yo kemajon. Kemajon lho ya salamu to Mas ora gelem ngenteni aku, engko ngenteni sedelo kaya gak kanti to. Gaya omah kok. Tak kene ngene iki nang omah yo. Mbak. Jual mahal, tapi sejenis ini awak adik hukum panggung perlu dilaksanakan. Nggih. Nggih, Han Burhan. Kene lho. Han kene to, Han. Joget yo ngene apa ngene. Lah nggih, ndase tok lho jane. Terus sing jenenge lemes, iki sing jenenge gebes ya kuwi. Gebes ya. Sirahe ngene gak apa-apa kuwi seni iki ning ngono ki angel. Hah? Piye? Ape-ape. Mangga. Satya pandita rata ing sliramu duwe sing mampu mugi Ya, terima kasih Mbak Pita. Satu tembang dari Egel Musiknya Indonesia ada Liwung. Liwung. Pripun pemalih. Sampun. Iki medeni kancane. Mas Burhan sampun pemalih. Moh ki moh piye ngono lho? Mas iki moh wis apa? Moh wis apa? Mantuk. Mantuk, monggo. Monggo Han Burhan, monggo. Lho, ndekake kok iso. Lho, Mah guyu to Han iki piye to Han? kok tak suratine lho malah lho. Sampun. Sampun. Mantuk apa temen iki? Lho bar kita. Lah kita pengen kene karo aku gak Tok usah. kita. Tok piye karek kowe? Burhan karek awakmu nak kene apa nak kono? Mulai. Mulai tak mulai kok ngakono saja ame kok ora apa-apane mbok kok mulai. Mulai ta mulai. Ndak mulai.
Oh, ndak mulai. Mulai. Jenenge ngrepoti kancane iki ngene iki. Pun, buran mriko. Ayo. Melok kita. Iya. Sini Mbak. Mbak Demas. Mbak Pita, sampean istirahat riyen nggih. Oh nggih. Istirahat napa temen iki? Manut aku Mas iki. Temen iki riyen. Satu lagu. Oke, tasik kuat nggih. Tasik. Dibungi tak kei jamu ngono. Lah nggih. Jamu apa Mas dibungi? Aku ora maca jenenge lho. Penisilin. Mangga mriki Mbak sini. Sini cantik. Iya, cantik. Sini gak apa-apa sini. Wes lak ngantuk sini joget. Nak wedok-wedok lagune kudu sing apik, nggih. Mbak cantik namanya siapa? Ibu ya. Siapa ki mau? Siapa? Bia. Mbak namanya siapa? Asmane sinten? Kepo ya ngono lho Mas. Aku lek gak kepo ora dibayari bose tak kandhani yo. Mbak namanya siapa, Mbak? Jeneng sampean namanya sinten, Mbak? Jeneng. Sampean joget nih, Mbak nggih. Sampean nyuwun lagu napa? Kok nek gak joget sampean langsung mantuk purun. Oh ya wis ngono ya wis. Joget nggih. Cantik. Sini, Mang. Cantik sini riyen. Nggih mengke derek. Nah iki Dik, joget Dik nggih. Tak paringi lagu sing jenenge kene iki ngiti suasanane. Bu apa Bukit Berbunga. Oh nggih, kantun. Bukit Berbunga nggih. Kene akeh bukit. Oh, kok gede-gede deh, gak mau. Lho. Ora gelem kok so. Gak mau. Nggih, dijumbuhna marang kahanan Pak nggih. Bukit Berbunga Mas nggih. Bukit Berjagung Mas iki, bener iki. Berbunga jagung. Berbunga jagung. Ayo mengke sorak bersama-sama ya. Ayo, nanti. Sorak piye maksudnya sorak? Maksud iki dadi apa baking soda. Sini. Besti gak mau nyanyi. Sini ya. Mau minum? Semua goyang ayo. Alam
tembang dari Egel Bukit Berbunga pripun? Anu niki Big Boss iki ketinggalan ajeng menyumbangkan suara. Oke, monggo Big Boss. Big Boss, nggih. Bosku. Dalam foto. Oh, foto. Oh, kru. Namanya siapa, Mbak? Ikut joget apa? Maksudnya foto kru. Oh, foto. Terusnya foto. Trek kupingku narung bayaran iki bosok. Kandhani kok. Pripun Mbak, pripun? Ayo, all kru dari Dewi Rara WO. Kita foto bareng. Anu, ada permintaan. Pripun, Pak? Nah, yo, ayo foto sik. Foto dulu, nggih. Sabar, Mbak, nggih, sini. Mbak Pita, monggo lenggaryen. Nah. Nggih, niki tasik napa empun badha? Tasik. Dia kok dia. Oh, masih dua lagu, Mas nggih. Mengke kesempatan ini nggih jangan diselesaikan. Ada lagu langsung joget nggih. Siap nggih? Nggih, Mbak E monggo pergi. Nah, enggak apa-apa. Ada saya. Oke, siap. Ayo, masih dua lagu. Yang mau joget di sini, enggak apa-apa. Ayo, Mbak Demas, Mas Manggolo sini. Sampai joget nanti, joget lagi apa? Sudah. Sampun monggo langsung mantuk. Langsung mantuk. Oke. Sini ya. DSC Audio Generasi. Masih, kayak joget. Spesial buat Mas Manten, Mas Bayu. Oke. Ada lagu kebanggaannya, ayo. Goyang lagi, Bang. Sampai bawah, Om. Awan. Sampun wajib. Uga sampun wayang. Dina iki
Requestan sudah dikasih. Lagu mungkin mau tambah lagi monggo, kurang satu lagu sudah selesai ya. Nggih. Satu lagu, nggih. Dalam pertemuan dua. Ini mungkin mau duet sama mbaknya. Ini lagunya sangat so sweet loh. Sangat so sweet. Kudunya ambek gandengane mbak nggih. Gimana? Ayo. Dan selanjutnya saya atas nama pribadi selaku MC atau Parota Adicara juga teman-teman semuanya, iya mas. Dan juga teman-temanku ada Mas Banjar selaku Cocok Lampah, juga teman-teman musisi, teman-teman artis, teman-teman syuting iki piye, teman-teman fotografi, aku dipepet terus, teman-teman audio juga ada di RJ Audio. Selanjutnya kami mohon pamit juga. Apabila ada kesalahan dari kami, maka kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah, waridawat hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa. Aku nasi dipepet kene seneng sing kene sing gak enak aja. Ini kene dia ndang pepet kayak mang senengen aku. Baik, satu tebang penutup jumpa kita. Ada Mekarla. Selalu yo. Oke, tangan semua di atas yo. Idol musiknya Indonesia. Dengar digoyang yo.